Wong ayu. Sapa iki? Solikin. Kok pangling karo aku lho? Ora lah, kok biasanya ora tau ngundang wong ayu kok ya muni wong ayu lek ya aku kaget to. Nek bengi iki ayu kowe. Ayu apa alisnya jonjing? Jonjing ra apa-apa. Lah mau alisku jonjing lho. Gur alis kok liyane ra ora. Pokoke bahasane bebas iki. Kowe arep ndi? Aku arep bali. Tak terke. Numpak apa? Numpak aku. Masa Piye? masa ya numpak kowe lho. Ayo ora apa-apa, aku kuat kok. Ora lho jenengan ki duwe apa kok aku numpak mesti numpak motor apa numpak mobil ngono lho. Kok numpak aku? Motor. Motor. Nek ora disaplukke wit kaya dek mbiyen kae lho. Ora. Wong kowe karep ana wit kok malah nginggati lah ya kena aku. Ora engko tak boncengke gelem ya. Ma, Penak lho bonceng aku. ora gak aku kan saiki zamane iki ra entuk bonceng-boncengan ngono ki ra entuk. Ah piye? Gandul. Ya oke lho, aku ora arep. Lah piye to kok repot men to kowe? Bonceng ra gelem, gandul ra gelem, tak ganduli kok. Kowe kok urung-urung kok wis kurang ajar karo aku. Kok kurang ajar iki ngopo? Lah aku kok niate arep ganduli maksudnya ganduli apa? Ayo seneng kok, bebas to seneng iki. Seneng-seneng arep gandul apa? Gonamu. Lah aku ora duwe cekelan kok. Duwe wae. Gelem ya? Oke. Endi cekelane endi? Gelem ya? Emoh. Ya aku terus naro kowe pokoke. Lah ya lho. Nek jenenge tresno iki lah ya carane ora ngono kuwi lho. Carane piye? Ya nganggo alus-alus. Mbak apa nduk apa Ayo aku mau pokok kurang halus wong aku ngomong. Wong aja. Mau Aja. dicekel tangane kowe kok. Lah kowe nyekel tangane ngoliane nyekel liyane yo. Ayo ora apa-apa. Ora apa-apa piye? Wong urung. Alah, Ora ngono kuwi to, wong urung aku urung jawab seneng karo kowe apa ora kok. Rasa dijawab. Maksudnya? Sing penting kowe karo aku gelem. Mbok kowe Sadirono kok kena iki lho, kowe nggawa virus ra? Ora. Aku iki kok ndak nggo masker bareng. Aku nek kecemplung blumbang lho. Ora apa-apa. Ora ngono kuwi to. Iki anune entek lho, panggunge entek. Yo, terus ke yo. Iki panggunge entek Iya. Rono. Ora apa-apa, rada mepet ora malah ra ketok to. Ya rene. Wah, kowe iki angel e. Lah yo wong lanang kok sapa wae sing ora wedi. Jenenge wong lanang kuwi nek jeneng arep nembak wong wedok ki ra yo nganggo aturan to ya. Ayo, piye aturane nembak wong wedok iki? Ora waton usrak-usruk. Yo, diajeng.